Monggo pangadiran jumeneng ongkek yo nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu kesambat karo sapa ngaturaken juga ngrawuh Mbak Erni nggih. Kagem para tamu ingkang nembe rawuh sonten menika. Rawuh sonten sugeng midangi Pak. Lelipuran menika. Nggih mengki Mbak Bilih sampun kecakapan samodayanipun nggih angsa request lagu utawi badhe nyanyi ki Mbak. Monggo Mbak Erni. Aja lali pamali. Kanada juga ada SK Audio. Matur sembah nuwun teman-teman dari Cerah Foto Cijantung luar biasa.
Monggo Pak. Pangaturun ora jumeneng iki. Ngrencangi Pak Sentot niki lho. Ayo kersane monggo masuk Yusuf. Oh nggih. Ben mlebu Yusuf ngono lho Mas. Kersane mlebet TV. Monggo. Ayo. Nanti buat kenang-kenangan. Nggih. Gak apa biar spiral. Tak suwun rino lan ada
jenengan pemain penyanyi awan teko bengi salo. Mulai esuk kuwi genahe mambengi. Ora, aku ra melu aku. Ditilap kok. Aku ra melu ora mbok jauh. Sampai ditilap wong lagi ning kono. Iya, ini nanti ditunggu ya Mister Satset kehadirannya pokoknya ditunggu sama Mbak Dewi. Satset. Oh, udah ditunggu. Nggih. Siap ae dibacot kesek dintekne terus enten. Aku nganti Napa Pak? Andika. Kok Andika? Yo.
Monggo Bapak, mriki monggo.